ngantem ilio sakalemu ulah bakal tak tinggal loncat dulmo gati ulah tuh antem hilang bebalang belang mau jajan ngerasah loro hati oh yang jeneng diloknya ngono iku njur loro hati sampeyan iku pate menggaweane iso dua dawuh ning gak pican-pican kula durung tangkel terus sampeyan iku belang niku durung tau ngerti lho Mas kula wis totoh nyawa ketemu sapa ketemu Senjaki Senjaki kula jotos diajane gak popo jotos laine lah popo balang kula sumbal secagi aku ki ya Cinopati elek-elek aku ya kadang noto ayo nek pancen kowe wani karo Durma Gati balesen legane atiku bles udan udan jengkulmu mlocot bles niku ngantil oh sing diantil lae kula dudupak rai kula plok kula bengok sak lusane wah saking lolone kok macep klakep mau cangkem kula diloloi sikil man mak slep ngonter sak sandale Setyaki edan tenan barang tiba kula cadhak diajal kali dhewe niku dicekel silah kula blesek nggen lemah sek ngoten diantem Senjaki dudu Senjaki man lah sapa tangane gedhe kaya menungsa nganggo suljan sapa wani ora aku nyebutke ulah wani modal kok Wangsuk mono mati nulwih, ono sasmintaning sun jagat wasesaning Upodoro paman Harya Sengkuni. Ayo ndadekake kagiat pengeniro si paman Mariro Bijiwen dan ngajengan Maniro paman mati pelosot jenar. Nyawa jimatku longgir sesembahan kulo. Anak Prabu Duryudana miji dateng wiswani pun ngabdi kepatian. Pun ing ngabdi pun Patih Harya Sengkuni. Saestu tumaratap raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan nalika wonten ing Jawi. Kadidene Ron Salomba pinanjering alun-alun katemping Samirana kumitir acaruk maras. Nanging sare wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Wonten sabda pangandika paduka nggir keparing ingkang bapa cumadhong dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngestina. Paman Plosa jener nggih. Kadiparan hanggur si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranoto tata rakiti negari Ngestina mula diagi matura marang manira samendang aja ngantil ing karempit paman Patih Harya Sengkuni nyawa jimat kulong anak Prabu menawi paduka miji bab tata rakiti praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapiyang karo lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladena lager daning amprang sawanci-wanci praja paduka temping marang muka mboten badhe anggepuk kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir ndadosaken bumbung raos ing manah mboten langkung pakaran ingkang utama tindakna slawase lan kaprayogakna anggon nira ngadeng ngarsaning manira paman Patih Plosa jenar kula ana anak Prabu sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing abdi kepatihan ing Plosa jenar nggir kawula nonton bapa ngrembandurna sarawujeng andika bapa ing Sukalima ingkang putra ing Ngestina ngaturaken karaharjan Arawu jengan diku wonten perut jengas dino Bopo menembahan dulno Bopo yang suka limo Oh astaga swala sila bertopo Swala gimbal Sumoranti Hawala Lalu ninggi ger Tansah pinan ngani kawi dadane ring sambi Kalo swani pun ingin bopo yang suka limo Manggiyo widodo niskolo sowan kulo Namo keparpo ingin bopo ngaturaken Putyo pangastawani pun ingin bopo kunjuk Ngerso paduka anak Prabu Ngestina ger Anak Prabu Duryudana Kula tampi hakarya bumbung raos ing manah
amawahono kabagyan ing lahir batos kulo. Mboten langkung kasekti cakno anggen jengan di kolenggah bapa Urbanduna. Kula nak nan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing sukalipun wonten ing Datulya Negaring Stina dinten sak mangke menika, Nger. Miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekti cakno anggen jengan di kolenggah wonten madyaning Datulya Negaring Stina. Kawrabu Karna Basusena. Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngroko ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing ngroko kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi karya bumbung raos sing manahipun ingkang rayi. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kawrabu Karna Basusena. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngroko ing Awangga. Apa dene sira Dimas Kartawarma prayogakno Gresia di ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Kartawarma. Lho niki diwaji sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartawarma. Namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak tampa si adiatur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestu pun Kakang. Tampanono lan meratakno maring kadhang ingsun para soto Kurawa ing padhang gandung sebo lan tatanan para kawula nayaka punggawa aja nganti ning padha saur manuk jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan. Lho menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu. Koko Prabu semban kula nun mangke Rama Prabing Mandaraka Sarawu Paduka Rama Prabu ingkang putra ngaturaken pasegahan panakrami kunjuk Sandhapada Paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Salya sesembahan kula Rama Prabu jagat wasisaning Ubathara Wayatur jagat inggih nggih kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang Rama ing Mandaraka anggen paduka ngaturaken pasegahan dhateng tiyang sepuh akarya bombong raos sing manahipun ingkang Rama ing Mandaraka namung kepareng ingkang Rama ngaturaken pudya pangastawanipun tiyang sepuh kula aturi nampi nggir anak kula anak Prabu Duryudana kula tampi kula cancang pujaing weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging raka yuwanan ingkang mekaten Rama Prabu ingkang putra ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene dinten samangke paduka Rama Prabu keparang rawuh wonten negari Ngastina mituruti menapa ing sampun laturaken lumantar nawala bilih reklenggan samangke kula hampuyungi dhateng rawuh paduka Rama Prabu ing Mandaraka jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat nggir wonten timbalaning adau sasampunipun ing Rama nyurasa nawala ingkang sampun paduka paringaken dhateng Rama ing Mandaraka kumejot raos sing manahipun ing Rama ing Mandaraka. Dene dinten sak mangke jeng andika anak kula ing Ngastina nimbali sowanipun ing Rama ing Mandaraka. Anak Prabu, wonten menapa? Dene kadingaren ing Rama dipun boyongi sowan wonten negari Ngastina. Menawi wonten perkawis tumunten kababarna, menapa wonten ing pasewakan negari Ngastina menika mangke badhe ngrembak tata kaprajan miwah negari Ngastina. Menapa wonten ingkang badhe anjungkeng kawibawanipun anak kula ing Ngastina. Nggir. Wiwit saking negari Mandaraka prapta negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang Rama ing Mandaraka kejawi namung enggal kula nampi sabdanipun anak kula ing Ngastina. Inggih mekaten. Ingkang Rama ing Mandaraka nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabdo tomo diko anak Prabu Ngastina anak kula Duryudana monggo klatriya mbabaraken ingkang sejati pasewakan menika ngrembak perkawis menapa nggir anak Prabu Duryudana hendra ingkang puswita rum kasireng samirana mrih oh
sekar kado renaning griya sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Dene mekaten wiya sing pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Nyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ing Rama Mandaraka. Nggih. Kula sampun titip getih setetes daging setampel. Anak kula Banowati sampun pinengku minangka dadi garwa ing Ngastina. Mila sampun ngantos anak Prabu menika miji dhateng sowanipun ing Rama Mandaraka ing Wancirina nadyan ing Wanciratri kula mboten badhe selak. Monggo kula aturi paring dawuh ingkang tetelo. Wonten menapa dene jeneng ngandika anak kula ing Ngastina ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelanatan ingkang sampun nggih Rama wonten timbalan. Mboten kandika nyono-nyono. Ingkang putra ing Ngastina dinten sak mangke nglampahi lelampahan ingkang mboten kekirangan. Namung kula menika selaminipun gesang dereng nate saged anampi wujuding kanugrahan. Namung boten kanyono-nyono wonten ing dinten anggara kasih ingkang sampun kepengker. Nalika kula mapan ing dra, kula nampi sasmitaning dewa bilih dinten samangke jawata badhe matedhaken wujuding wahyu. Inggih menika wujuding kanugrahan ingkang nami wahyu cakraning rat Rama Prabu. Jernyatanipun kula menika dereng nate sesambetan kelan wujuding kanugrahan kula badhe nyuwun mriksa mbok menawi Rama Prabu Mandaraka saged ngawuni ngani wahyu cakraning rat menika menapa lan dayanipun menapa tuwin ginanipun menapa tumrap ingkang putra ing Ngastina menawi boten klintu miturut alokipun para ingkang sami mangertosi. Mbok menawi mboten namung lepatipun ing Rama Mandaraka nanging ugi lepatipun para brahmana para pandhita resi ing sami ngendikaken. Iya. Mrai ngaten cakraning rat menika mujudaken wahyu ning kanalindran. Mbok menawi mekaten nuwun sewu. Lajeng jawata ingkangipun paring sasmita menika kala wau menapa namung nyasmitaken menapa wonten dawuh sanes saking para dewa. Rama. Yu utawi kanugrahaning dewa. Cara menapa ing kedah kula lampahi lajeng menapa ing kedah kula tindaken supados wahyu menika mangke saged manjing hangganipun ingkang putra ing Ngastina Pandrayudana Rama Prabu Mandaraka ala dalah ha jagat dewa batur ya jagat pangestu ngora nuwun pangapunten nggih leres kandhikanipun anak Prabu Ngastina anak kula mantu bilih jangan dika sampun tinuding dening para jawata supados angupaya wahyu menika tegesipun panjenenganipun anak Prabu Ngastina menika sampun katarimah gesangipun ketitik boten wonten alindra sanes ingkang sinasmitan dening dewa kejawi namung anak kula ing Ngastina menika satunggiling kanugrahan mila boten wonten cara sanes kejawi namung kedah ngupaya wonten pundi dunungipun wahyu namung nuwun pangapunten wahyu menika dumawah wonten ing jagat menika ingkang kedah nampi sak ngertos kula
inggih menika namung pitataning jalma unusaning titah mantasaning menungso menika ing kedah nampi wahyu sabab jarwa dosaipun wahyu menika kanugrahaning dewa ingkang pinaringaken dhateng titahipun ingkang sampun saged nglampahi gesangipun kanthi sae netepi kewajibanipun kanthi sae tegesipun yen dadi ratu ya dadi ratu sing becik yen dadi patih sing apik ya dadi pendhita sing becik menika badhe nampi kanugrahaning dewa ning nuwun sewu tuwuh tandha pitakon salebeting manahipun ing Roming Mandaraka jangan dikokok pinaringan sasmito bading gayuh kanugrahan menika kula nuwun sewu mboten ngias lungkir mboten ngias kula mboten ngilani mboten mugi-mugi dewane ora kleru alamat inggih liripun kados pundi nuwun sewu anak Prabu Ngastina menika tapa brata mboten nate anak Prabu Ngastina menika prihatos mboten nate selaminipun gesang wiwit kuncung ngantos gelung jabang ngantos celaprang anggenipun gesang menika rupian-rupian seneng-seneng mboten nate tumindak ingkang sae. Nuwun sewu lho menika. Nggih, mboten dados menapa, malah kula remen promo paripangantikan kados mekaten. Lah kok dewa maringi sasmita dhateng Nalindra Ngastina menika kula nuwun sewu, menika mangke menawi kelintu diwane sing nampa dosa. Nggih, nanging nyatanipun kula nampa sasmita. Mila menika samangke gandheng mugi-mugi dewa menika mboten sisip. Gandeng panjenengan sampun pinaringan sasmita mila kula matur wahyu menika sing wajib nampa pitataning jalma unusaning titah luwe-luwe menungso sing ora nate kelepetan dedusan menika tartemtu badhe nampi kanugrahan nggih sebab tumrap kula nggih wong arep gayuh kanugrahan menika kedah saged nglakoni telung perkara menika kemawon dereng kantenan pikantuk kanugrahan tigang perkawis menapa kemawon ingin mereka ingin senebat lilo wani lan korban lilo menika menopo lilo menika tekesipun piyambakipun akhiripun gesang wonten ing alang padang menika sampun lilo dateng pejah gesangipun emut yen to urip menika mboten tuku ora utang ora nyilih urip menika namung dipun paringi sing gawe urip mula wong urip ing alam padang menika lilo tekesipun ikhlas lair batosipun sugih ya lila, melarat ya lila, bungah ya lila, sedih ya lila, rekoso ya lila, kepenak ya ikhlas. Menika wong urip. Inggih. Monggo racak-racakipun tiyang gesang sak mangke menika sampun boten ikhlas dhateng gesangipun. Contonipun kados menapa? Lho kathah. Contonipun kathah. Upami kula tak matur, ana wong kepenak sithik wae ngucapake syukur karo sing gawe urip wis ora gelem. Ning ngrekoso rong dina wae le nyebut sing gawe urip nganti kaya metu-metu telake. Inggih, menika wong urip ning alam padhang. Menika tekesipun gesangipun boten lila. Ategesangipun gesang wonten ing alam padhang menika boten ikhlas kalian ingkang peparing. Lajeng wani wani menika semang-semang samar-samar mengkugek menika sampun boten badhe sumanding aku tumindak ngene mengkugek kaya ngono aku tumindak kaya ngono mengkugek kaya ngene menika sampun boten dipun penggalih dateng tiyang menika kala wau ingkang dipun penggalih aku tumindak kaya ngene iki bener lupute tak pasrahke karo sing gawe urip mongko racak-racake sakniki wong-wong niku do nganggep awake ponakane sing gawe urip liripun kowe engko nek ngene dosa cangkemmu disogok wesi engko nek ngene dosa sirammu dikepruk palu lho apa ndek iki wis ngerti apa piye inggih mula sedaya tumindak menika dadi mpasrahaken dhateng ing panguwasa ingkang ngakarya jagat merga bener sejati menika bener tumraping sing gawe urip kasinggihan mekaten menika sampun boten wonten lajeng korban korban menika menapa korbaning lahir korbaning batin korbaning lahir menika dana driyah weweh paring sandang wong kawudan paring payung wong kudanan paring teken wong kelunyon paring buga wong kaluwen mongko tanpa pamrih inggih sakmenika ki sampun boten wonten menawa sampun boten wonten contonipun sakmenika wonten tiyang ingkang sugih bondo bandu dipun puruki tiyang boten gadah tumuli tiyang boten gadah menika nyuwun dana prabaya dhateng ingkang sugih bondo bandu menika kala wau ning sing wong sugih niku mesti ngucap nyo kowe tak kei ning aku dongakno entuk iliru sing tumpuk mati kel tikel lah tegesipun
peparing menika sampun dados dol tinuku, adol bondo, tuku donga. Menika sampun mboten sah. Monggo nyatanipun ujaring para sepuh sami nyebataken yen kowe ngulungke tanganmu tengen, tanganmu kiwa aja weruh, yen kowe ngulungku tanganmu kiwa, tanganmu tengen aja nganti ngerti. Tegesipun wong peparing menika aja duwe milik sesulih sarta aja duwe milik diwales karo sing diwenehi. Menika raca-racaipun sampun mboten wonten. Inggih. Menika kurbaning lair, kurbaning batin, dono driyah weweh utawi kurbaning lair menika samus nebut dono driyah weweh, kurbaning batin menika manembah dhateng panguwasaning Gusti Kang Agya Luka, anut kapercayanipun piyambak-piyambak, wekdalipun piyambak-piyambak, tata carane dewi-dewi. Nuwun sewu. Panjenengan napa nate minggah sanggar pelanggatan setunggal bulan sepisan. Sesasi sepisan. Inggih. Lah menika nggih. Mila kula matur tiyang kembali kedunungan wayu menika kula nuwun sewu kedah resik njaba lan jerone. Tegese njaba menika laire ya resik, jerone menika batine ya resik, ora kena kelepetan dedusan. Upama to kelepetan dedusan mesti age-age nyuwun pangapunten dhateng panguwasaning dat Kang Murweng dat. Nggih. Menawi itu lho mekaten kula kedah kados pundi Rama Prabu. Nuwun sewu. Gandeng panjenengan sampun sinasmitan gayuh kanugrahan nadan kados menapa to lair batosipun anak kula mantu ing ngestina menika nanging kedah dipun leksanani amargi sampun tinuding dening para Jawata sinten ngertos bejo bejane wong bejo menika mboten saged kinten dhateng sinten kemawon sapa ngerti menika dadi katrimane anak Prabu Ngestina nganggo resik lair lan batin tumuli wahyu manjing angganipun anak Prabu Ngestina nanging nuwun sewu. Wahyu menika nek mapan teng anggane wong dosa, wong sing ora resik lahir batine, niku mung sedhela. Niku mung sedhela. Agan tumuli oncat. Pawadariyo. Wonten dawuh. Ketingalipun badhe paring pangandikan, badhe paring pangandikan menapa? Nuwun sewu nggih. Kula menika gumun, panjenengan menika sampun nyakrawati mbau denda wonten negari Ngastina. Kok tasih ngrembug wahyu lho. Kok tasih ngrembug wahyu? Menapa panjenengan menika ngraosaken dereng kedunungan wahyu tumrap kula panjenengan menika sampun kedunungan wahyu kanikmatan sampun kedunungan wahyu katentreman sugih bondo sugih bandu dadi nalindra wenang nepak bun-bunane wong sak negara kula nuwun sewu menawi paduka pikantuk sasmita wahyu menika tumrap kula sampun ngantos dipun penggali panjenengan menika wahyu menapa kemawon sampun cumondhok wonten ing nganggo paduka anak Prabu Ngastina dados ratu menika sampun kewahyon panjenengan badhe menapa-menapa menika sampun keturutan terdasare ratu kok dadak ketayalan tekan ngalas ketayalan tekan guwa nyemplung segara ming nglakoni tapa brata tumrap kula sampun sakmenika wahyu sampun ngantos dipun penggalih lenggah wonten ing dampar sila tumpang kendangan dengkel dawuh menapa-menapa kasembatan menika tumrap kula sampun wahyu kanikmatan nggih matur sembah nuwun mangkir mbiyen sengguni kula wonten dawuh kok beda penemumu babakan wahyu karo salya lha nuwun mahapunten saben tiyangipun menika nggadahi pemanggih piyambak-piyambak nek miturut kula anak Prabu Duryudana menika sampun kedunungan wahyu pancen bener ora kekurangan ning bab apa wae nanging tumrap aku sing dirasake anakku mantu Ngastina Duryudana kuwi ming kanikmataning lair batine suwung kaya bumbung wong wang orang duwe kekuatan apa-apa mongko batin mau kudu diwene kekuatan sarana tu medha ing kanugrahan lan nuwun sewu wong urip ning alam padang menika sing dirembug babakan lair aja babakan batin tumrap kula babakan lair sampun kecekapan nggo ngapa kok golek kecukupaning batin menika kagung menapa tiwas kecukupan batine ning laire ora kecukupan tumrap kula malah kedungsang-dungsang uripe mboten guna sampun wahyu cakraningrat menika kula nuwun sewu mboten sah digayuh mboten sah digayuh tumrap kula nggih panjenengan dados nalindra panjenengan kagungan putra benjang ing gumanti kuprabon inggih putra panjenengan menika sampun pernatan kaprajan pundi kemawon ora usah dadak ketayalan gayuh kanugrahan nggih matur sembah nuwun bawana wonten dawuh bawana gadah mangke menapa kandak bleguduk suwaru gembel semarante semarante awela awela lha nuwun sewu nggih estripun mari paduka anak Prabu menika ngrembak perkawis wahyu kula menika nuwun sewu radi mboten pitados kalian wahyu bawana mboten pitados kalian wahyu nggih
sebabipun menapa? Kula mawi dasar. Mawi dasar. Sedaya para lenggah ing sami mampan wonten datur yang mereka. Sinuwun Prabu Salya, Adipati Harya Senguni, sami ngrembak perkawis wayu monggo. Ning nuwun sewu, menawi Begawan Durna dipun dawuh supados ngrembak perkawis wayu menika, kula nuwun sewu kula mboten pitados. Kusik to Kakang Durna sampeyan iki pendhita kok ora percaya karo wayu. Lho, penemune wong iki dhewe-dhewe kok Adipati. Penemune wong iki dhewe-dhewe. Para brahmana liyane do percaya karo wahyu kok sampean ora percaya. Mangga, mangga. Perkara pendhita brahmana resi, kabeh liyane padha percaya karo kanugrahan. Ning aku tumrap aku rada ora percaya, ora kok percaya, mung rada ora percaya. Dasarmu apa kok rada ora percaya? Aku tak takon karo sampean. Sing wis tau tante gayuh kanugrahan, sing wis tau tante kedunungan kanugrahan. Aku tak takon karo kowe. Wahyu ki wernane apa? Wujude apa? Lanang apa wedok? Ayo, wangsulan. Lho. Wahyu ki seprene iki ya rungono sing ngerti wujude apa. Nah, tegese wahyu ki mung pengaran-aran. Ora iso digagapi wujude apa? Kaya ngapa? Wujude apa abang, apa putih, apa ijo, apa biru? Ora ana sing padha ngerti. Mung padha ngarani iki jenenge wahyu kacakran rat. Wahyu cakra dining ratan. Wahyu Widayat. Sing ana ki wahyu cakra ning rat. Lah mau kok disebut cakra dining rat? Neng gonku dalan nih kuwi. Ayo, ya iso ora apa-apa Kakang. Kuwi kabeh ora ana wujute, kuwi kabeh ora iso digagapi wujute. Kosek to, sampeyan aja ngeyel. Wahyu niku ana. Mangga, mangga. Kula ya bakal percaya nek wahyu menika pancen ana. Watong kula iso nggagapi wujute. Lah nek sampeyan kepengin ngerti wujute, sampeyan mesti tau tate teng Karang Pradesan. Lho, Karang Pradesan enten apa? Nek wonten wong do milih dadi pengareping desa utawa lurah nika. Nika mesti wong-wong desa do turu teng pinggir sawah. Mung ngenteni cloroting pulung wahyu sing tiba ning calon lurah sing eneng desa niku. Nyatane ya numusi tenan. Wah, niku jenenge masyarakat kurang gawean. Lho kok iso ngenten. Lah wong turu nang omah wae kepenak kok dadak turu nang pinggir sawah. Do ngenteni clorot dek mate niku dudu napa-napa nek niku jenenge lintang alian ora sah dadak ngenteni pilihan lurah sampeyan niku nek ora ana mendhung nglekar teng lapangan mengke teng awange jam 12 jam 1 mesti teng clorot kok banget ora karo-karoan niku lintang alian niku clorote tekan ngisor niku wong golek kodhok ora kok lintang alian nika lho sing batrene cengkin batuk nggih nggih. Ini kan gremengo ya celorat. Ngomong golek kodok celorat kok diarani wahyu. Eh sampean iku pancen ngeyel kok. Nek saniki nek pancen sampean ora percaya karo kanugrahan niki mboten perkara percaya karo ora. Nggih. Ning sampean kudu ngen iso menehi penemu. Anak Prabu Duryudana menika nuwun sewu entuk sasmita babakan kanugrahan. Piye carane kanugrahan menika iso tinampa dening anak Prabu Ngastina. Kanugrahanipun namanipun Wahyu Cakraningrat. Menika wahyu ning ratu saged nurunaken wijining nalindra wonten ing nusa Jawi. Nuwun sewu, Ger. Menawi paduka anak Prabu menika sajak rekaos sanganipun badhe gayuh kanugrahan, menapa mboten langkung prayugi kula nggadahi go pratikel menawi anggen paduka gayuh kanugrahan menika kala wau dipun wakilaken kemawon, Ger. Dipun wakilaken kados pundi? Lho, dipun wakilaken sinten ingkang trep lan pantes boyong kanugrahan menika kala wau tu mulai kaparingaken dhateng jengatika anak Prabu Ngastina. Gusik Durna, gusik. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Ngendi ana lumrahe ngatasi wong gayuh kanugrahan kok diwakilke kuwi ora bakal iso klakon. Lho, menika mbok menawi kok anak Prabu Ngastina mboten purun tapa brata, mboten purun prihatos. Lajeng ingkang prihatos upaminipun Adipati Harya Senguni menapa kula menapa anak Prabu Karna. Tu mulai kula pikantuk kanugrahan. Tunggu aku menek karo tau kuwi awi lungguh ket to. Lah kuwi cara tatanan ngendi? Cara tatanan saka 5. Kowe iki aja ngeyel. Ora ana alame sak suwene aku urip ning alam Padang kok wahyu kok gayuh kok diwakilke. Mulai mboten saged dipun wakilaken sakmenika ngaten kemawon. Gane anak Prabu Duryudana menika kagungan putra. Monggo jare Wahyu Cakraningrat menika lulur sewu wahyu ning ratu. Anak Prabu Duryudana mboten pikantuk kanugrahan mboten menapa-menapa. Ning turune anak Prabu Duryudana menika sageta nggayuh kanugrahan Wahyu Cakraningrat. Menawi turunipun anak Prabu Duryudana inggih menika wayah kula Lesmana Mandrakumara pikantuk Wahyu Cakraningrat. Tan wuruka mangke Lesmana sasampunipun gumanti keprabanipun tiyang sepuhipun badhe nurunaken wijining nalendra wonten ing usaha Jawi menika. Sinuwun Prabu Salya. Kagatrisan kapirangu Rinanggul kinempit kembit
Ya si tukang walang ati, ya si tukang walang ati kudu kering. Ya si tukang ngene sing dias ing hong hong jagat diobatur ya jagat pangestu sasampunipun jangan diku menemban Sukolimo paring dawuh mekaten kadi dene lumampah wanci peteng bapak obor sosro biar madhang raos sing manah kula. Ngaten panjenengan matuk menawa sampun laturaken. Kula rajong, kula cumondong, kula matuk tuwin kula gathuk kalian mangkipun bapa penerbaning Sukolimo. Wah, syukur nggih, syukur. Mangke rumiyin nggih. Kula nun sewu menawi jenengan dika menika badhe pasrah dhateng kang putra babakan Wahyu Cakraningrat. Nun sewu lho mboten ateges kula menika ngias dhateng wayah kula pun Raden Lesmana. Panjenengan prisa piyambak lagak lagu-lagianipun ingkang putra menapa sekintenipun ingkang putra mangke saged kasembadan gayo kanugrahan kedah wonten ingkang ngampingi lampahipun but anak kula Lesmana Pandrakumara mila babakan menika kula pasrahaken bapa Penembahan Durna syukur anggenipun badhe mulang muruk dhateng pun anak kula Lesmana Pandrakumara babakan gayo kanugrahan Wahyu Cakraningrat. Oh inggih ngestaken dawuh. Aja mung waton sagu lho Begawan Durna jemong kandheng ning pangucap ning kababaru dadi pakarti. Yen tanpa mbok ulang putuk Lesmana Pandrakumara ora bakal bisa kedunungan Wahyu. Oh nggih, nggih, mbok sekedhik mangke kula badhe nuturi. Caranipun tiyang badhe gayuh kanugrahan ing menika Wahyu Cakraningrat. Kuwi tenan aja mung kandheng ning pangucap lair batos sinuwun mboten badhe dura tak matur dhateng sanipun Pesinuhun Prabu Salya ing Mandaraka. Pamandaryo, wonten timbalan. Dinten iki ugi kula nyuwun sowanipun anak kula Lesmana Pandrakumara. Kula nonton ngestaken dawuh. Kirang ana madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman kula sojenar meninggir anak Prabu Yesi. Dawi to den ceng den cengan. Pamandaryo. Wonten timbalan nggih. Anak kula Lesmana sampun kepareng sowan. Wonten datu lho negari Ngastina. Kasinggihan mekaten. Tumuli katimbalana ingkang sekawit mboten purun sowan. Nanging radi kula jiat tumuli kula aturaken ngersa maduka anak Prabu kula sowanaken. Ngersanipun anak Prabu Ngastina. Paman kula sojenar. Aja sok tumindak kasar lawan atmajaku Lesmana Pandrakumara. Nuninggi sedaya kalematan diagung pangaksa minggir anak Prabu. Nggir anak Hanung Haning Dito bocah mursid iso mikul dhewe mendhem jero karo wong tuwa Lesmana padha kandhirarja sak praptamu anakku Lesmana Pandrakumara. Nun wonten timbalan ingkang dawuh Kanjeng Rama padha rarja sak praptamu tansah pinayunganing kawidadan nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk. Ya tak tampa pangestunipun Rama Tampanana. Kula pundi wonten ing jimat paribeh dayanana ing kasantosan Rama. Apa sababe dene kowe ditimbalan dening Kanjeng Rama? Miturut ature yangmu pati sengkuni siro atmajaku ora gelem sowan kelawan ramamu. Jernyatanipun boten dipun timbali kanthi secara langsung namung lumantar eyang mate mila raos kula tida-tida anggen kula badhe sowan ngersa maduka Kanjeng Rama. Lahir batin nggon kumiji lawan anakku lanang. Matur sembah nuwun Rama. Yo. Kula rak sampun matur to nggir, kula menika mboten goroh. Ingkang Eyang Plasa jener mboten badhe tumindak goroh. Nggih, Eyang Mate nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Mboten dados menapa, mboten dados menapa. Putuku nggir padha rejo sak praptamu. Sinten menika?
Eyang Musalya ing Mandaraka. Oh, Kanjeng Eyang Salya. Wilujeng yang kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk. Yo tak tumpuk pangestune yang tampanono. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggu ngadhep ngarsane wong tuwa Bu Yongkir. Sampun mboten kirang sekeca yang. Ah, putuku nggir. Putuku Lesmana Mandraku marang padha rejo sak praptamu ana ing datule negara Ngastina iki. Lesmana. Yang penemban duran durna nuwun mangapunten ketrikel ora apa-apa ora apa-apa durna yang penemban durna wilujeng bekti kula konjuk. Oh iya iya tak tampa tak tampa pangestune mbahmu tampan ana ya Lesmana kula pundi engga jimat paripe sejatosipun kala wau kula nembe dolan dateng saka lima. Loh, kowe malah iki mau lagi dolanan ning Soko Lima. Nggih. Nanging pertapan suwung mboten wonten sinten-sinten namung Mbah Putri teng Jawi. Mbah Putri ning jaba. Wis ben ra apa-apa, kae ora bakal lunga tekan ndi-ndi. Ya meneh sak kiwa tengening pertapan Soko Lima wae. Nggih, kula wau ngerti Mbah Putri ditumpaki cah cilik-cilik. Ya wis ben ra apa-apa karang Mbahmu Putri iki wis ora rosa, mula isane ya mung tumpahi cah cilik-cilik. Nggih, aku wis ora tahu aku. Nggih, Yang. Prayogane nggonmu lungguh ya, Lesmana. Sampun mboten kirang sekeca. Lesmana padha rajo sak praptamu. Siwakarna Basusena. Iya. Wilujeng bekti kula konjuk Wakar. Wakar piye Karno? Iya iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe Rama? Piye? Menapa badhe paring ganjaran? Menapa badhe paring pidendan dhateng ingkang putra? Pun Lesmana Mandra Kumara kaget sotaning manah kula. Kula tinimbalan sowan wonten ing datoya negari Ngastina Kanjeng Rama. Lesmana wonten dawu dirembugan jroning datulaya ngrembug perkara wahyu. Lho. Wahyu? Yo. Pripun wahyu pegatan apa dos pundi? Dudu wahyu jeneng wong. Nanging kanugrahan. Mula dereng paham. Kanugrahan menapa Rama? Wahyu cakraning rat ing dipasrahake. Sarto pun Rama nampa sasmita saka dewa. Yen to pun Rama kudu golek kanugrahan kang aran Wahyu Cakraningrat. Wahyu Cakraningrat. Yo. Dayanipun Wahyu menika kinarya menapa? Bakal pinardawa kamulyaning wong atuhamu. Turun-turunku bakal dadi nalindra. Mekaten Rama. Yo. Lajeng kersanipun gandeng wong atuhamu, ramamu. Wis ora kuat ngelakoni tapa brata sarta prihatin. Dina samengko utusan sarta dadi rembuganing para pinisepuh. Yen to ingkang kudu golek wahyu dudu kok pun Rama nanging sira kulub Lesmana Mandra Kumara. Kula ya. Kula kedah pripun golek kanugrahan? Caranipun kados pundi Rama? Slaminipun gesang kula menika mboten nate gayo kanugrahan. Eyangmu Soko Lima ingkang bakal nuturi lawan kowe. Oh, Lesmana, wonten dawuh Eyang. Wahyu kuwi kok bakal tumurun ana ing Wana Krendayana. Wana Krendayana. Mitra sasmitaning dewa, wahyu kuwi mengko bakal tumurun ana ing Wana Krendayana. Lah, kowe kudu nglakoni tapa ana ing Wana Krendayana? Tapa bener, prihatin, prihatin. Semedi, semedi. Oh, pinten jam? Loh. Ora jam, nanging kuwi ukurane dina miturut pitungane para pendhita, pitungane para brahmana. Wong nglakoni semedi kuwi paling sithik suwene 40 dina, 40 bengi. Kowe engko nglakoni semedi ning tengahing Wana Krendayana. Oh inggih, sagah ta? Inggih, sagah. Bagus nek pancen sagah, tegese kowe niat gayo wayu cakraning rat.
inggih kula nyuwun rencang tiga. Topo ki ora entuk ana kancane, ora entuk ana ruange. Lah kok dadi golek kanca kok dadak diitung. Telu arepe piye? Kangge cegah lek kalian kuno genep sekawan rak saged remi. Hus. Walah anak ratu kok senengane kaya ngono lho. Namung nganggo etungan kok mboten mawi arta. Ning ora kena, ora kena. Sing jeneng Tapa Brata. Apa ta sebut Tapa kuwi? Sak tata wong popo. Tegese nglakoni kaya dene wong popo Ngulandara. Wong ora duwe papan, wong ora duwe dunung. Wong ora iso mangan, wong ora iso ngombe. Wonge popo Ngulandara. Kuwi nglakonana kaya wong Tapa. Oh, ngaten. Menawi mengaten kula nggih mboten mangan. Mboten nedha, mboten ngunjuk. Ora. Kawan dosa dinten. Aduh. Kula pamit pejah kemawon, Yang. Lho kok dadi pamit mati iki piye? Ming tapa 40 dina 40 kok pamit mati? Kula menika nggadahi mah. Mah piye? Sakit weteng niku lho, Yang. Nek mboten maem sedinten kemawon weteng kula perih. Kok kon tapa 40 dina 40 bengi niku padha karo kula nglalu. Wes malah sing jeneng wong tapa kuwi aja gagas mati karo urip. Mergo wong tapa kuwi wis dipasrahke marang panguasaning Dat Kang Murwengdat. Upama mukti ya mukti, upama mati ya mati. Tegese wis ikhlas karo lahir batine. Ngono kuwi wong lakoni tapa. Yang bate pripun, Yang? Lah monggo dipun penggali nek kinten-kinten kiyat ya dilakoni, nek mboten kiyat inggih mboten dilakoni. Monggo teng alas niku piyambak dhewe, dhewe. Alah, alah. Kok nyemlangi timen monggo alas menika nggen kewan galak, jim setan priprayangan. Terus kula ijen tanpa kanca sithik-sithik. Mboten beto napa-napa, wis ngelih dumadakan ditubruk singa. Rama. Piye? Kok kedah ngaten lampan ingkang kula sandhang? Kowe kudu kuat. Yen kowe kepengin dadi ratu lan turun-turunmu besok iku dadi Narendra, kowe ora kena gresah gresula. Kabeh mau minangka dadi panggasah pangungkaling jiwa. Nggonmu bakal dadi calon Narendra ning negara Ngastina. Ugas. Nggih, Rama. Aku duwe anak kowe banget bombok yen to kowe iso saguh lan iso nglakoni tapa gayo wayu cakrane rat. Bakal tak unggah kene pepanggungan. Yen sira anakku Lesmana kuwi sobayong wayu cakrane rat dina kuwi uga pun Rama lereh keprabon sing dadi ratu ning Ngastina. Anakku lanang Lesmana Mandrakumara. Nggih. Seneng ora atimu? Boten pati ya. Sebab apa? Lah wong totoh nyawa kok ming dijoli dadi ratu. Kula nek mati teng alas wis ora iso ngrasake dados Nalendra, Yang. Bongke gawa kanca siji-siji mboten apa-apa. Ora kena ya, Nger. Tetepno pangestimu kowe kudu wani lan kowe kudu iso nglakoni. Ya. Mergo kowe kuwi kudu napakke kamulyane anak putumu. Yen sesuk kowe kedunungan Wahyu Cakraningrat, kowe kedunungan Wahyu, kowe lungguh dampar. Apa ora bombong? Anak putumu besok tetep lestari lho enggak dampar ke Prabu Negara Ngastina. Apa ora seneng pikirmu? Iso njunjung derajate wong tua, iso njunjung derajate yange ya kowe anak Prabu Duryudana. Kowe dadi anak sing bakal iso nyuwargake karo wong tua, Nger. Lesmana Mandrakumara. Inggih. Piye? Nggih menawi mekaten kedah kula lampahi kula sagah. Sago? Sagah. Tenan? Inggih. Inggih, Yang. Ora ana kancane kowe dhewe tapa ning wana Krendayana. Inggih, sagah. Angsal beto radio. Lus. Nggo ngapa kok arep tapa kok nggawa radio barang? Inggih ngrungokke lagu-lagu. Heh, cah enom saiki iki jan. Nggih, ora entuk, ora entuk, ora kena, ora kena, ora kena mangan apa-apa. Suwene 40 dina 40 bengi. Sadurunge 40 dina 40 bengi kuwi kowe bakal entuk keterangan kedurungan wahyu apa ora? Nggih, ngestaken dawuh, Yang. Sago, sagah.
ning eyang ampun tebe-tebe saking kula. Lho, wong ora dikancane kok ora entuk adoh-adoh karo kowe iki piye? Aku ya ora bakal tekan wana Krendayana. Upama aku njogo lan kahananmu ya sak jabaning tapel wates alas wana Krendayana, sak jabaning alas Krendayana mau aku lagi gelem lunggoni karo kowe, ora kok cedak-cedak. Wong ge kawan dosa dalu kawan dosa dinten. Waduh. Nggih, Rama. Nggih. Pun tekat-tekatan. Pun kula wis gumalang ing kekarepan sarta kumandeling tekad kula matur Kanjeng Rama kula saga. Saga, Tran. Saga Rama. Nglakoni tapa ning wana Krendayana nganti entuk tumurun ing kanugrahan. Inggih. Lahir batin. Lahir batos Kanjeng Rama. Anakku Lesmana Mandrakumara. Gawe bombong wong tua, gawe marem wong tua. Ya kaya ngono kuwi anak sing iso mikul dhuwur mendhung jero karo wong tuwa. Nggih, nyuwun pamit. Madal paselan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Angsal salin busana to yang. Oh, entuk yang kowe bakal kepengin gawa klambi utawa kowe bakal gawa nyamping utawa kowe bakal kepengin gawa busana apa wae entuk. Kowe salen apa wae ya entukne ora kena mangan, ora kena turu, ora kena ngombe ya Lesmana. Nggih, ngestaken dawuh. Sekalian kula manggawake mori. Loh. Nggo ngapa? Radi jembar nggih yang sing setunggal nggo lemek lingguk sing angka kalih nggih buntel kula. Kowe iki aja omong kaya ngono to Lesmana, kowe iki tetekno atimu. Kuatno lahir batinmu. Aja goreh rongeh. Inggih ngestaken dawuh. Sing tatak tangguh-tanggun anak Duryudana aja wedi mati. Inggih ngestaken dawuh Rama. Kula nyuwun pamit Rama. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Prabu Salya kula nyuwun pamit. Iya ya Nger, Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Pun yang Mandraka percaya lamun sira putuku bisa kasembat dan nglakoni tapa ning wana Krendayana. Eyang Patih Sengkuni kula nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos nggih, kula ya jane ora mentala. Bocah durung ngerti apa-apa kok wis kontopo ning wana. Nggih, nek mboten mentala kula mangkirimi panganan. Kula mangke ndak nampi dukanipun anak Prabu Duryudana. Oh inggih sampun yang kula nyuwun pangestu inggih ngatos-atos sampun kados lare alit. Siwa Prabu Karna Basusena kula nyuwun pamit. Lesmana. Kekarepanmu kuwi tekakno tekan tekad mergo tekad kuwi pok ing ngarep. Wong ki wis nekat apa ing disetyo bakal kasembadan. Oh inggih ngestaken dawuh. Tetepno pangestimu ya Nger, anakku bocah bagus. Inggih, Pak. Eyang Durna kula nyuwun pamit sampun ngantos negaken dateng kula. Lampah kula dipunodho nggih Eyang Durna. Oh iya mengko tatuke. Yang perlu nggawa para satu kura sak pirangan. Supaya padha mesanggrah ana ing tapel wates wana Krendayana. Sinambi njaga karo kahanan Lesmana. Rama. Nggih. Kula nyuwun pamit. Ora usah nangis. Mengarep mangkat apa kok cangkeme mewek-mewek. Anak ratu kok jireh jingeng. Nggih mboten. Kula nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu Rama. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Madal paselan mboten kampir wonten ing kasatriyan badhe jumujuk wonten ing wana Krendayana. Ya tak balang puja sesanti nirbaya nirwikara salaku Jandrawulan Gagang Pati Udawa. Wonten timbalan Yayi Mas. Ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Prabu Indrawati. Yen tuat majaku ing para Garuda Anggir Samba ya Kusuma Kilat Maka. Mendran saka ing kasatriyan para Garuda. Kula piyambak mangertos. Malah kula ugi mireng bilih jengandika Yayi Mas kelan ingkang raka ing Widara Kandhang.
Sebatas angulari wonten pun dilenggahipun anggir sombo mula rasa dadak wedi kangelan dawing Kanjeng Prabu cetha yenta aku lawan Kakang Pati Udawa ora dikeparengake kundur marang Plojing Durwati yenta ora bareng gandeng astaning anggir sombo bebasan minggar gumedhun jurang menawi perlu wana dipun sasak kemawon menawi sampun ngantos wangsul dhateng negari Durwati menawi dering pinanggih kalian anak kula pun anggen sombo sewang-sewang laku monggung Yai Mas kula diraken Kakang Pati. Barisan Kurawa, Bapak Bayu. Tandang ono kridaku mati dene aku barat ketuke sing banter. Oh!
gileling jejaki. Kal tomal mocul tayu kalah kalau kowe nek dulmo ganti dulung kaluan. Ora usah kowe kan bebangal. Kowe iso ngalahke karo Setyaki Bumi Langit Tanggep. Oke, kowe iso ngalahke dulmo ganti Loti Tawal Tanggep. Ayo. Ngalno dadamu matek dening aku. Yo tibakno semplot jajamu. Woi dia. Woi lokno. Gowo gaman. Oke. Bacok silamu tibakno. Mutel mutel mutel. Woi dia. Gelaji ndasmu tibakno. Oh iya, apa-apa dikapak-kapaknya gak apa-apa kamu kepilih lagi. Kau gak ngantem, belasnya aku izin. Di belasani biaya semuanya aku, ayo ngantem. Ngantem milio sakalemu. Ulah bakal tak tinggal loncat. Dulmu gati lantau antem hilang bebalang. Mawut ora iso dikukup ketemu sapa mo pinanggih Setyaki men mboten nrimah raos sing manah kula Kurawa dipun dakwa ndelikaken anggir sombo mila ngantos dados perang ngantos dados bondo yudo Setyaki kowe wis perang sampun panjenengan kok mboten mrisani kan kula mula durung mrisani niku lho raine wis banyak-banyak kaya ngene kok meso diarani urung perang loro atiku pengareping perjurit kok rawani perang sini-sini mundur iya sertayu inggih man kowe ya perang mungsuh Sencaki saya tua saya tua awake kaya ora saya sudo karo sane ning saya kuat saya kenceng otot bebayune tangane nganti kaya ganden besi. Ya perang, ya belang, mau jajan. Ya rasah lara hati. Oh sing jeneng dilokke ngene kok njer lara hati. Sampeyan iku pate meng gaweane cedhowa dawuh, dawuh dawuh. Ning gak pican-picano kula durung tak ngerti lho sampeyan iku pelang niku durung tak ngerti lho, Mas. Kula wis totoh nyawa. Ketemu sapa? Ketemu Senjaki. Senjaki kula jotos diajane gak popo, jotos laine lah popo. Balang kula sumbal, Secaki aku ya Cenopati, elek-elek aku ya kadang noto. Ayo nek pancen kowe wani kalau dulmo gati balesen legane atiku. Blus. Udan, udan jengkulmu mlocot. Blus niku ngantil. Oh. Sing diantil lae kula. Dudupak rae kula plok, kula bengok sakrusane. Wah, saking lolone. Heeh. Kok macep klakep mau? Cangkem kula diloloi sikil, Man. Mak slep wonten sak sandale Setyaki. Edan tenan. Barang tiba kula candhak diajal. Kali dhewe niku dicekel silah kula bleseke nggen lemah sek ngoten. Diantem Senjaki. Dudu Senjaki, Man. Lah sapa? Tangane gedhe kaya menungsa. Nganggo suljan. Sapa? Wani ora aku nyebutke. Lah wani modal apa kula? Pokoke ana. Kula la trimo kula. Ning kula ya arep latinmu arep ngopo wong kula ming wayang. Ha iya. Sing nglakoke dheke. Oh, berarti sing ngantem dalange. Aja celu-celu. Kula sampeyan lah dilakoke ning jero kotak bosok kliki titikus. Iya, ngendani ngayel. Sapa ta? Oh. Ora wani nyebutke jenenge. Sapa sing arep maju? Citraksi Geman arep maju po momong-momong suwe barisan Kurawa diusak asik karo Setyaki Amo Suramana
ta jojo sing ngono ta mimbang yen apa-apa padha-padha. Mrene to. Omongan kok ning jero kotak mrene. Ki, Mang. Iki mungsuhe ora bain-bain lho. Sese sapa? Setyaki. Wah. Nek karto marmosor tayu dudur megati mungsuh Setyaki dodo kalah niku member. Nek Haryo Citraksi jajajangan dipandang sebelah mata. Bengi iki ketoke kowe arep menang. Sing kandha? Aku. Nek gugu cangkem sampean, hus. Mesti kula remuk, Man. Ning arepa dikaya ngapa kula tetep netepi kewajiban. Wani mungsuh ta. Sing tak wedeni apamu? Setyaki kerubutan Sawadya Balan. Dorowati. Kelakon mati. Dening. Asu aku. Wis jek gak minggat kono. Aku iso jantungan lho. Kowe megap-megap ngono iki aku ya melu ngampet ambegan. Kelakon nggo gegagagata siramu e. Gateng. Gagateng. Tata nggo gegateng siramu mati drawer. Iki ngopo kok senanangan iki? Kakak dudu Setyaki. Iki ora mangling mamam mantune Sengkuni. Heeh. Patih Udawa Raden. Apa Patih Udawa? Setyaki nanti? Raden Setyaki saya sing kon ganti aku. Terus yo jotosan karo aku. Udawa? Piye? Kok kowe meng Patih? Aku Pangeran Pati. Kok njen. Njaluk mati cara piye? Kelakon tinju ngakirat nyawamu. Raden kula tak caos prisa nggih. Piye? Menika penontone tesih kathah. Monggo sampeyan nek perang kalih kula, piyai semanten iki dombatin mesti menang kula. Mergo dombatin mesti menang Udawa. Ning nek nganti sampean menang, sampean padha karo ngresiki penonton wayang. Mergo piyai semene do gelo kabeh. Gelo kula kalah, mergo kalah ro Citraksi, terus gelo kok nanggap dalang pekok. Kok iso? Lah Citraksi kok menang karo Udawa, nggih to? Terus nek nganti do gelo karo wayang, sampean kali kula mlebu nang kotak ora ditanggap nganti bosok. Pikir. Monggo ajeng perang monggo, menang sampean yo ora apa-apa. Ning wayang ora bakal ditanggap karo masyarakat. Mergo dalange wis ngawur. Wo iya ya. Ha iya. Lha terus apike? Apike rasa perang sampean mang mundur ning wayang tetep lestari. Oke. Bapak niku arep napa? Bapak kuwi lho apa jenenge? Mbasan. Tutu. Bapak. Baguse. Tutu. Bapak. Batukmu tutu. Bapak. Iyalah. Oh, baiklah. Bapak. Ngarmoni baik lah yuk angger aja sama. Katok tutu. Katiasan tutu. Kasatrian tutu. Apa to? Kalau begitu. Oh. Aku tak bali, aku tak ngalah, sing penting wayang tetep ngrembaka. Sip. Oke, salam perdamaian. Yo. Penak no lunggomu rasa melu-melu aku yo rata rasa melu-melu. Amang kene takoni Patih Sengkuni. Sesengkuni kok tak omongi nek aku wis perang tur aku wis kalah. Nek ora percaya, tonyone cangkeme. Oh iya. Penak no salam nggo keluargane Kemal ya Udawa. Yo, nggih, wis tak kandhawuh.
Sehat-sehat kabeh to keluarga? Sehat. Sesuk sok malam Kemis nek kowe selo ning aku. Lho, enten apa? Aku elektronan. Oh, nggih, nggih. Tata-tata undang ke penyanyi sing lemu-lemu. Nggih, nggih. Cucut apa ya? Cucut. Jujur. Jumat. Sip kuwi lho, jos. Menan aku tak bali ya. Ngatos-ngatos arek. Kula majuman, tetra Sudawa omong kali kula. Raden Citraksi niki penontone isih akeh. Aja nganti penonton iki bubar. Sampeyan mang Bali ngalah kali kula. Mergo nek sampeyan perang kali kula, sampeyan menang, penonton sampeyan iki resik ora ana sing ndelok. Siji wayange ngawur, loro dalange peko. Terus satruse ora bakal ana wong nanggap wayang mergo wayange wis awur-awuran. Mula mbangane wayang niku mati, tidak ada yang menanggap. Luwung kula mundur ngalah ning wayang tetep ngrembaka. Betul kan? Ngono to? Nggih. Betul. Kana minggat tenan. Karena lunga aku weruh raimu iki jijik ta. Maksud lu? Aku nek gagas kepinteranmu kowe iki ya kadang nonton ning goblok. Lah wong ming diapusi ngono karo Udawa kok percaya? Mboten percaya ning bareng kula nalar sa ilmiah man. Secara menurut edukatif kan. Lokomotif. Wah iya. Lokomotif nabrak cengelmu kuwi. Wis mundur aku pegah apaan kowe. Ora arep ngundang Citraksi kon perang. Bola-bali ming mirang-mirangke. Anggen pun ora ngundang ya ora apa-apa kok. Wong kula ora perang ya ora patheken. Perang yo anane yo ping lolor terus kok mesti kalah kok kon kulo maju sampe naik dhewe ra. Dur, wonten dawu. Rene le. Nggih. Pripun man kok kaya pucet. Gagas adi-adimu aku kok mumet sirahku. Nggih. Kurawa ketemu Cit anu Setyaki. Citraksi napa Setyaki? Setyaki. Kurawa ketemu Citra anu Setyaki. Loh, kleru. Pati kok diomong kok kleru. Ketemu Setyaki terus dadi perang gedhe. Kurawa bubar maut ora karo-karuan kowe maju Setyaki undurna mengki riye. Perkara gelut nggih gelut ora wedi karo Setyaki. Ning jane sing go rebutan apa? Ming dalan. Napa dalan iki mung siji niki? Napa dalan iku mung siji niki? Kudu dadak perang karo Setyaki yang kepengin Kurawa liwat dalan mriki. Nggih napa ngono mboten? Lho la iya. Lho keh dalan liyane ning Ngalang. Ngalang ngene nek cara kula luwe becik Ngalang bangane dadi regesegan. Lho ngoten kok. Golek apike mawon. Bangane perang kali Setyaki ning nyatane kalah. Wah, tiwas nabuh tambur ngunekke slompret. Munyo brang-brangan ning ditonton karo para warga kawula. Negara Ndarawati Kurawa kalah kocar kacir no mboten pirang-pirang. Mbok sampean niku wong tuwa niku aja seneng nonton wargejegan doan. Mbok golek dalan liyane wong Kurawa niku dijak Ngalang ya ora gresula kok sampean niku malah gawe perkara. Nggo, liwat dalan liyane aja liwat dalan mriki. Oh, kurang gawean metuke Setyaki man. Yeah.
aja manja. Bajur nono. Thank you.
sinden iki komplit. Ana sing iso joget, ana sing iso nembang karo joget. Ana sing iso joget tok, ana sing iso dolanan biting lan sabiturut. Ya, kecekak.